adem-adem ini Nyampur Sari iki gayeng ning kene iki ya gudangi gayeng ning kene iki ya gudangi wong seni nduk daerah wong seni nduk daerah Papringan Dukuh Kidul Waranggono no Ngasem ki Pramugari ya ana Pesinden ya ora kurang nika tayub ngenten nika sampun rawuh nika wonten heeh antarya tereng tak celuk bakung wis diputu tak celuk emas mentawet nom itu monggo dipun lajengaken malih yuk sinambi yang laras tembang campur sari teman-teman akan ada nyampur sari kuwi kasung iki garing audio sound system teman pastel audio wonten dalem nduk ayu mantar tiktokers iki nyuwun pangapura sinyale rada ngelek iki meng aku njaluk nggone Mas Pras nyuwun iki sinyale gak kuat Mas Pras nyuwun iki sinyale gak kuat go live streaming sinyale streaming sinyale wonten setunggal tembang jenang gula terbingkis manis buat juga buat kalian berdua yang baru menikah semoga dan dengan putih mendem meru mikul dhuwur asmane wong tuwa sasuwe-suwe